Iki tumben meruput, Pak. Lah iya ame tekan kene iki lho. Kapan iki mau? Ya tumben ame tekan kene. Iki lagi do ning masjid. Iki gerobak ya ket zamanku isih sekolah Pak, Pak. Wah, wis ganti penggal. Oh, wis ganti. Pengkuat ya. Cuma rupane sih biru. Itu ora ganti abang mau ganti. Eh? Ya. Akhirnya gerobak ya Pak Yuni. Lah loro apa? Gula, Sapa jeneng kuwi? lambung marah. Wedok. Oh, mbok wedok to. Ya wis. Para kejebet terus neko-neko wae. Sampai minggu pindu. Jan iki mie ayam saka jamanku sekolah iki sih keliling tekan kene.